Saya Mas Lukma Koteng, jenenge Mas Lukma Koteng. Cuacane bedung iki. Bedung. Kok dilukas cuacane langsung deres, muga-muga deres. Banyune lacan. Saya Mas Lukma Jawa Tengah Bawong. Sini sawane ugung dadi paneng, ugung panen wali Bawong. 2 hari Mas Lukma Koteng gawe video Koteng channel YouTube. Saya Mas Lukma Gateng, cuacane ora tau panas, muga-muga udane deres, muga-muga sehat wege waras, bakune panene ablak, muga-muga lacan. Saya Mas Lukma Gateng, Mas Lukma Koteng. Mas Lukma Koteng jok donga selamat sehat wege waras. Saya Mas Lukma Koteng. Iki bunge Bawong, iki bunge Pak Bayang Bawong. Iki bunge Pak Bayang, wonge wis gak ana. Iki banyune wis banyu sithik iki. Gak ono banyu akeh. Uga ngusum banyu udan. Kosong Mas. Saya Mas Lukma Koteng. Mas Lukma Koteng syuting Desa Bawong, golek imu Mas Lukma Koteng. Banyune asam, uga ngono banyu. Iki ana iwak sithik. Wis bocah-bocah seneng iki. Seneng bocah cilik, bocah gedhe. Biasane adus kene. Bung kene iki wis gak ana banyune, Bos. Iki gawe kata-kata ge iso, Bos. Mas Lukma Koteng. Iki Mas Lukma Koteng wis tidak mau salah apa. Muga-muga Mas Lukma Koteng jok donga selamat wege waras. Oke. Siap. Oke, siap. Let's go. Saya muga-muga lacan. Aku Mas Lukma Koteng ndak dalam Bawong, Jawa Tengah. Gludung. Ayo. Let's go. Iki dalane elek, Bos. Dalah sawah, ugeng tata, Bos. Blojane walah. Wis bocah cilik-cilik seneng dalah elek iki. Iki nduk Wakasi Bawong. Nduk Wakasi Bawong iki, Bos. Iki Bawong. Nduk Wakasi Bawong iki, Bos. Wih, Cung. Iki nduk cuacane Mas Lukma Gateng, Mas Lukma Koteng. Pak Uji. Iki
Nduk Kokasi Bowong. Saya masuk Koteng Nduk Kokasi Bowong iki. Nduk Kokasi Bowong iki. Muga-muga masuk Koteng sehat wegah waras. Jok donga masuk Koteng Nduk Kokasi Bowong. Ini bawang walah limes sih bos, limes.